Oke bro, kembali lagi di channel ARD TV channel channel kami menghibur tapi kue dirain sama terhibur boleh dalu tuh gak gelem mati yes. Oke mangan bola ya bengi iki makan bola ya. Oke tak review bola ya iku ne. Oh ora ikan aku ora jajal ora seneng masak. Bola nanti segane bro ya wis. Dah. Udah ngatasi segane ler. Botel pun bin. Yo mah. Gak usah. Ora sedone kok mangan iki. Rame iki ngene. Sudah itu. Jangan turake. Ini tingsun mangan. Mangan kok nek kurang banget. Nggih apa iki yo? Kopi. Ya. Iki sing kerana opo, Dek? Ya. Menungsa-menungsane ngenteni bola ya. Ya. Wis ut wis ya wis nek sebar. Ya aneh tong. Namuka di. Sulah. Nek ra ketok poteng ngene kono. Jangan tak bagusin apa peteng jare. Kamerane sing peteng maksudnya. Lho. Jane ya Nek ngene ketoke padang. Sing paling bagus bocah iki kaya ngono lho. Padang ketok ta yo ngene ya. Nek ngene ketok. Kira sinar gak kono. Ada yo kono ae nek ngene ala patok ketok. Wendang ayo tengah kok. Di sini juragan-juragan tak bolon kene. Ayo. Namuka masa jur. Kaset lho. Tuh, Pak Edi lho ono. Apa itu? Tuh. Apa yang segone? Oh, sak mene kae. Ayo lho. Nah, ngicik nang ngicik ayo bolo nang ngicik bolo ya. Dengani lah. Bin numpak bin ayo. Numpak kabeh ayo. Sim, ayo. Beh, angel men dijak yo. Kita. Rokok kurung tek rokokku ya. Apa ini? Apa ini? Oke. Kopare during. Kopare joto. Kapan lho iki? Suka pari suka bola ya. Wis rokok. Ceh. Wong samene kae mangan kabeh ya. Nyuting gremlek matam nyuting ora bosen nek nyuting terus. To iki dhuwit metune kok dadine. Ya foto duit piranya lho. Cah kok panas cah. Adis guys. Piran kuwi awak ya rada apik ya rada elek iki. Sore ono wak-wakan yo ora roh ya. Apa? Ron. Ki gak rene nunggu ke. Mulai. Dalu. Anggur jamku mulai. Wis. Balik. Anggur meneh wis awis ngono ora denger.
manis. Langsung melepet dia giat no. Dus heran. Ada ya. Mampu ada. Tekonnya sitok. Wes. Bebek carok jang. Bal. Bebek carok iki. Meduntan pudi. Ayo bareng. Ayo kita selah. Nah, itu yang tak aku gaya banyak. Miring no. Melok sarate ngono. Gak. Iku ya setengah barak. Aku malas sekarang susah. Enggak dia sih. Kok itu lor ya. Jangan. Ya bebek. Enggak pernah buku. Ya biasa. Siji bobot siji loro paling deh. Bobot siji kalih mana ae. Banyak Oh, hidung kok ya ya. ketak papat berarti gitu deh. Diketak papat. Karena kan papat. Tahu kita kalau. Bone ikune barangnya mam cilik ya, Bro. Biasanya piyambakan iku nek panen urip lho, Dik. Siji kalih siji tiga. Wah, iki kembal kuwi. Keren banget lah barang. Hari ini lah keretan. Halo. Tambah sama wae. Bulat. Kilo ya enggak tinggal. Lulu. Itu operan kalau bisa kena gulis-gulis ya. Bisa. Kon ya. Engko bagus saya. Boleh sakit. Temenan ora sangan dong mangan sik. Aku gak Oh, sangan. nek sanjek tanganku di pon. Mangan aku sampean. Ya ya. Tak bentak. Berkurang ada tinggal nek nono wae. Dah, ora tau bebek ya. Enak lah ya. Bebek purnama. Bebek carok. Purnama meridu. Kurene guys mateng ya. Musuh tuku ngono ndasem lho. Kita kurang dulu Mas. Kasih sini. Biasa lho. Nyantai le, Iya lho wis akeh kok lho. Kene mangan nyantai mantek aki. Itu diiput kowe. Santai lagi, Cek. Ya jurung mbok gaduh sik. Rantai kok. Tenang ya. Gergaduh sik yo entek segone rantai. Di sini kan gue. Oh iya, ana tisu njero aja ya.
Masih ronggo. Aku beli ngono mas. Pas. Kan ada Memang wis enak anu. Ini wis takaran awal. menyerah. Ayo lah. Menyerah. Ya ora nyerah nih. Lho, Namayu. Ya betul. enggak nang iso sampai tinggal lho. Tak lanjut ya. Yo iki lho. Tolong pulang utang ya. Ini butuhnya kan? Kemangan aku terakhir. Gimana teman? Mau info mang pamarai? Ya orang ngomong ya kan. Bang, awan mah kabuk kandani ya mangan. Tak info sih. Awan malah ronggo merene, rangga merene. Lo langsung kayak tisu. Kono aku nggak kena iklan. Oh, Kayak ning kantor-kantor. Lah, Sering. Jujur-jujur TV ya ono. Mangan rumpar ini kan. panennya ya. Lho pinti. Ya Mas, assalamualaikum. Wes. Nah, gue nah, kemarin Paket tau. Malah tampil lampu. Tabel. Sampun langsung screen configuration. Dah niku. Nggih, leres. Oke, next. Ben, gotong kok mulai ben. berarti kita pernah coba ikut. Enggak. Kita nah. Dadekno sik Mas gambare Mas. Mungkin bisa dicontoh. Langsung screen mawon Mas. Dhuwur kol niku nomor 3. Resiping mboten usah, parane pun sami niku, pun sami iki wingi. Kayak TV itu. Iya dah. Ada Boleh, pantas. boleh resiping. Screen configuration. Screen. Nah. Lah niku jenengan masang pinten sih? Berarti dua Aku kali spek tiga. lagi ya. Kuat. Aku spek lo ya. Nggih, pun niku Nah, sego terus ya. ada enable mapping. Pas Oke. dengan Tapi ningali LED. nikmati ini. Lihat boleh Mas. Enak. Niku kok dados ngoten gambare. Ama masih kita luwih iki. Berarti lo. Enten sing beda. Biasan. Oh, pojokan niku. Oh, nggih, kan mlayu ning gambare Lubah. Lah, jenengan tenggone nguri LED lawange jenengan buka. Tuku jajan kacang lah. Ben ono gandengane. Kan pantas ta Mas udah. Pantas nah. Pantes ta. Bakal mlaku men. Pantes kabeh kok. Bebek mangan kacang. Pah, Mbek prakolae. ini Coca-Cola. Langsung sesuk buk dino ya. Ngeti pergan dokter Nelly. Tunggal teng ajem. Lah. Niku jenengan versi ya. Nggih, sing kanan jalan kiri. Pawantas kenangan tisunan ini pawantas model ini. Ndas-ndasan. Mau rambut tak no mau. Sekarang nggak sasi kan? Bek.
Oh, orang ngatasi ya. Berat, berat. Iku lho, sesi tokno kok. Jahe, jahe laos. Kopi kene ngali sing ajem kon bener bonan. Mas lagi ngajar cinteni aja. Cek lagi ya. Sing ajem kan. Iya. Ini kan pangerang aleng-aleng. Oke bro, sampai kontennya awak dhewe balik komen dan subscribe ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.